mula iso nang bagas rika angin ini mula iso nang bagas rika angin ini mula iso nang pantes rika angin ini mula iso hang pantas Riko. Wilujeng dalu Mak Sange. Wilujeng dalu Mas. Sehat. Alhamdulillah nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala kula sampun ditimbali dening Bapak Muktarom sak keluarga. Apal kula. Aku iku kancaku. Sopo? Tarom kancaku main GI biyen. Wis ora percaya. Wis layak potonganmu koyo palang merah. Palang merah diasmu ya rumah saya. Pak Muktarom iki ora seneng GI. Napa? Jago. Lho langke jago kalian GI. aku lah karo kono bolak-balik ben wayangan men. Lah alah Pak Tarom neh aku yo ngene. Bolak-balik cetok iki. Enek hubungan apa to jeneng karo Pak Muktarom iki? Kok iso akrab men. Nah yo hubungan musuh judi lah hubungan apa to? Yo ora bek dulur. Lah jane ya dulur net masamu saiki dadi dulur aku sebab apa aku golek omah ning Kanigoro. Lah sebabnya apa? Ama ora Pak Tarom kalian ibu. So Marpaut iki. Marpuah, Marpuah, Marpaut, Marpaut kuwi. Ibu Marpuah niku pun sederek. Marpuah. Niku kala wingi teng griya. Tahun pinten ngoten lho kabeh ndek gawe lak toto-toto suwi. Wis kuwi iki taun pira? Pak nyalang aku sekitar 2002. Awakmu tekan Blitar iki 2012. 2012. Lho lah iya, kok 2002 ya wis kenal. Lah kuwi umum apa ora? Ora umum. Ora umum mbok pikir goblokmu kok. Benar ra. Cangkek lho malah. Ngomongane wong gedeng ya dirungokne goblokmu. Iki ning Pak Muktarom kalian Ibu Marpuah menika nuwun sewu, Bos. Ancane nggih bengi iki nyenengne warga, nyenengne masyarakat, napa malah nyenengne dulur. Betul. Niki jenenge sedekah rasa iki kaya ngene iki, Dan. Ora ngekeki apa-apa ning keki kebahagiaan. Oh, berarti aku ora dikeki apa-apa iki. Ya dikeki nek awakmu maksudnya penonton masa makan sitok-sitok ora bohong kok sing dikeki. Maksudnya penonton lho seneng cowok to sisine. Ya ora awakmu ngomong. Awakmu ora dikeki, dingeki. Ya dingeki rambune telak lencong, Bos. Wah angel men bos ya, jangan mau ngomongan. Ngeten lho Pak anu ki kacang. Aduh. Duh jangkrik. Modelmu iki barang kowe iki giling pentol iki ngono kuwi ya. Ngene Pak, ngeten lho Pak Bambang tuku gedang-gedang iki tugel-tugel niku. Astagfirullah. Iki Bambang tuku gedang-gedang iki tugel-tugel ya iki. Niki 2000 didongane mantene Bos. Ya. Kacange 2000 mantene. Dongamu piye dongamu? Mbak Beta kalian Mas Bagas. Menika didongane ayam tentrem gemah ripahloh jinawi. Kok aku gemah ripahloh jinawi tukane manten kaya bersih desa ae. Lah kok lek desane sak desa pegatan kabeh apa gelem sampean? Yo. Ngeten iki Mak Sange, angel-angel. Ndongakne hubungane desa karo manten. Lah masamu lara ning desa apa manggon kuburan iki manten kok goblokmu. Ya tegese khusus manten, manten tok desa ya desa tok. Ya ditungane kowe sing iso aku sing iso. Ditungane keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Nyampun lho, hop, sik. Aja lak mundungane sakinah mawaddah lan warahmah. Ngarepe iki piye sik no lho. Subhanallah. Aku ora paham, Dad. Aku ndungane aku dhewe pegatan kok kan ngene iki. Ndungane dhewe pegatan bos aku sik tenan. Ndungane mantene paling gampang. Pripun pripun? Mantene ndek gampang meteng ora pegatan wis beres. Wah, gampang meteng terus anake 11 ora ngingoni boso to. Lah sing tuku baksomu sapa engko? Oh iya. Lali ya. Dengakno. Terima kasih karo Bapak. Jare Suri bakso mu larang. Sapa? Jare Suri. Ah, kuwi koncone Japanese ora tek anu. Niku ning ngateni ningali napa sing tumbas sinten lho Mas. Oh, ngono ya. Lek kados jenengan mereka mesti gratis lho sinten-sinten iki gratis. Mangkoke. Gratis kan jane jebol bo. Ya karo kanca karo dulur aja larang-larang. Dongane mantene lho. Dongane barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Amin. Muga-muga manten sak keloron diparingono barokah, hidup yang bermanfaat dan dijodoh kaki-kaki nini-nini serta mintuno. Lah. Kuwi lak dongane caramu kuwi. Nak dongane manten kaya balji.
aku ndongak ni. Adek kaya banci maksudmu piye? Glundunga ning dindi, paribasane kumpula ning dindi aja nganti pisah. Apa mungkin balji pecah lah rati pecah dasi lah mungkin tau kuih kudunya kaya balji maso neng abang, neng hijau, neng kuning, neng putih, neng ireng gelem, paham ora? Paribasan mantan ki mangan opoe gelem jadi sakotak sakotak piuk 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 kok iso lah neng kono ngekei rezeki kuih duite paribasan mentu palang merah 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 itu artinya berani berani utawa wani mantan lanang kudunya sing wani. Kok iso? Kita kira tiga duit tonyo ndak sih? Iki orang ngurung ngurung. Maksudnya kita tonyo ndak sih? Kita diomongi ben metu duitnya nyambut gawe sing tenanan kudu wani. Apa nih wong lanang sosok saiki do doan dulu macange. Yeah. Wong lanangi sosok doa mengamangan apa nyambut gawe. Nyapa? Enggak no. Apa nih nyambut gawe neng adil no sosok amangan ndak wani. Lah sebab loh sebabnya amang-amangan adoh iki lho Dad. Itu tidak diperbolehkan tapi enak jadi cara resep sing iso ayem tentrem dening manten sak keloron iso ora pegatan ki enak iya ya roh aku tak bacok ndas semenan roh rasa beker kok jaran sing manten apa maneh sing manten ki wong Jawa wong Jawa ki pinter-pinter cerdas-cerdas beda karo wong Arab, wong Arab ki dhuwur-dhuwur irunge mancung-mancung. Lah wong Jawa. Nek wong Jawa ki standar lah kaya aku awake dhewe irunge mekrok-mekrok. Ya aku, ya aku tak idoni tenan. Ora nyemoni awakmu ki ora nyemoni awakmu. Ya aja sok ngono ngejelekne iki desaku lho dadi ini. Lah ya wis ngerti, iki tenanan iki. Piye carane wong lanang iki iso nyambut gawe wong wedok iso nrimo. Wah. Awakmu iki. Lah piye carane? Nek wong lanang ki ning dindi ki kudu duwe ko. Ko iki tegese apa? Ko. Ko apa? Kaya. Wah, wong lanang kudu duwe kaya. Sopo ngomong koko iki? Lah iya ning dindi wong lanang kudu duwe ko, ora duwe ko ora iso keri lho wong wedok. Iya, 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 iya. Iya, iya berarti koyone dindi. Kaya sing tenanan megawe sing pengpengan kanggo anak lan wong wedok. Iya. Iso mulyane karo wong tuwa. Aja mbedakne antarane maratuwa karo wong tuwa dhewe. Nek wong lanang duwe ko, wong wadon kudu duwe tu. Tuh, tuh mau apa? Tuh apa? Tur turane koyone wong lanang ayo podo ditabung nih wong lanang duwe jempong wedok duwe it lah kuwi opo ya tetet ku tekan dindi to rumah aku ku tekan jembar ngono mrene merawut lah iya mate jemi apa jem pali ono gone megawe lah ngono mosok arep meneng tok iya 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 terus wong wedok duwe it duwe it tegese wong wedok tegese duwe it kudu duwe hitungan paribasan wong lanang iki kae blonjo 100 sing 50 dinggo blonjo sing 50 ayo padha ditabung ne kanggo masa depane anak leres macange wong awake dhewe nyambut gawe iki mung golekne anak ampri awak anake awake dhewe iki diparingono seger waras sehat sukses iki rada masuk akal iki. Apa enak wong ndongakne mantan kok balji iki. Lah nggih mending duwe jem karo it. Yo apa to kira tak suwethok dia semenan kok. Lah aku ki piye-piye ndongakne piye tak omong itu aku dhewe ora iso ndongakne menunggu wong liya. Sosok iki ngono kuwi aku atiku ki ora kenek tet. Apa meneng darah Pak Mutarem luar biasa lho Bos. Piye? Pak Mutarem jebule pengusaha, jebule kula ngerti. Pengusaha apa? Lah niku lagi ngerti aku saiki Pak Mutarem pengusaha. Lah nganu lho Bos, apa ki tembok iso tukul gedang kuwi lho. Kuwi pengusaha apa ya? Kecing ping kuwi Pak. Pengusaha panen. Lah jadi tandur ning kono, piyo-piyo. Lah gedang e wiju terus sing mangan sapa lan tak gedang gegeton ning itu mandang. Dadi ben geget tangga-tangga ini ben geget tenanan. Geget tenanan lak tumandang, mandane ben geget lak tumandang, mari ngono cethuk tebu. Mantep lah wis mlebu. Masyaallah. Tegese mantep atine mlebu ning bahtera rumah tangga. Contone macange nek kados jenengan. Umpamane ngewasi no nyawang, nyawang bocah sing kaya ngene iki. Siji, loro, telu, papat, lima. Antarane lima ngene iki sing paling masuk ndi? Aku iki no. Iki. Aja iki wak aku liyane. Woi. Lah nyapa? Kok ngarani takmu lho? Wis pokoke apa? Liyane. Ya wis. Sing ndi? Aku milih Narseh wis. Sing ndi? Sing kuwi nomor loro kuwi. Ndak kuwi. Heeh. Ya ora apa-apa lah iki. Ha terus. Lha lek sampean milih iki karo iki, wis sampean ra roh masalah. Lah nyak ora apa-apa lah sing lanang ndek sing wedok ndek. Lah ya anak-anak botol kecap to goblokmu kok.
nganan dai mesti duit rodok dhuwur. Lah carane ngene iki nuwun sewu. Jenengan tingali saking bathuk-bathukane wong wedok. Bathukane piye? Iki bocah kaya kaya ngene iki bathukane rodok jembar. Iya ta? Rodok jembar ora nek lincipe blas. Iki daringane bocor, Bos. Kese sembrono. Daringane bocor. Daringan bocor boros dikono duit 100 si sontek 150 sedina. Akhire wong lanang anu gadekne BPKB sing kaya ngene iki. Saat ini kiki pinter, buat lu ngomong dagel tok paranormal. Tamu nih bentinten sampai jam 10 sampai jam rolas awan. Layak Pak Parmuji karo Widi Rono. Enak kok nih kuwi. Niki kuwi ya Pak. Niki tamu nih kiki. Nek upama jam 8 ngeten niku BNI. Mungkin jam 11 BRI. Paranormal atau kok? BNI BRI. Ini KSP apa nih? Ancane utangku oke lho, tak biacok cengkelmu tenan kok. Niki nuwun sewu, bathukane bocor. Daringane boros. Ning karo wong lanang tanggung jawab. Oh, niki ngerti. Nyambut gawe gelem paribasan wong lanang ora nyambut gawe dhek mesti gelem. Kaya ngene iki. Iku mesti jodoh niki ndek-ndekan. Areke kan dhuwur to. Ndek. Ndek. Kaya kowe maksudnya. Kaya awakmu lah karepmu. Yo umur meh 50 ya. Ya aneh. Terus kaya iki, Bos. Heeh. Kaya iki. Bantuke rodok lincip tengahe nek jelarite. Iki lak sosok lara. Nek cocok entak imbuhi dhewe kowe. Nyocok bedhek iki cahi tak imbuhi dhewe. Iki to? Heeh. Iki gampang seneng wong lanang. Wah. Wes. Wes. Pokoke nek wong lanang liwat ketoke rodok apikno mripate seret ngene iki kaya ngene. Tapi daringane ora bocor. Iki nyimpen, nyimpen dhuwit wong lanang kuwi pinter kaya ngene iki. Bocah iki gemi tet. Lha iki dikai 20.000 iso setahun. Sik to. Rumah tangga opo iki? Ora lho. Lah engkel 20.000 iso setahun iki dhe tuku opo? Ora. Dhuwit dipotokopi kira ora. Lah ora tukane cukak kan iso gawe dikecrut-kecrut ngono tok setahun ra masalah. Iki kaya ngene iki. Iki tenan iki daringane ora bocor tet. Iki gemi ne wong lanang. Ning lak wong lanang enek salah sithik, enek kleru, wah tatune taun-taunan kaya ngene iki. Hati-hati kong, kowe hati-hati kowe. Dek percil lho paranormal lho iki. Aku ya ora kuwi, kowe biasa sing tak deloki biasae. Terus iki. Iki rada njidet ngene, Bos. Heeh. Iki tuwe botak iki. Lho, tapi ora milih-milih wong lanang kaya. Oh, dadi berarti ya cerdas ngono. Cerdas memikir masa depan. Ora pilih-pilih ya. Ora pilih-pilih wong. Jelas pokoke ora nyirik. Ora nyirik sembarang gelem. Sing penting ambekan. Yo sapi wae kok rumah saku. Yo penting sementing iki wong lanang sing bijaksana iki gelem daringane ora bocor. Kuwi lho. Iki sing cilik iki to. Yo. Paut iki to. Heeh. Iki tak delok mesti tak tekono ndek iki. Ngopo? Omahe mesti panggung rejo tekono. Tekono. Nek paranormal nyarane tekono. Nuwun sewu. Paring asma sinten? Kula. Nggih. Winarsih, Mas. Winarsih. Nggih. Dalem saking pundi? Panggung rejo. Tet, mriki kali sinten? Iki apa to? Takonono tok lho. Lah ya wis tak takon. Takonono aku ra takonono. Panggung rejo nggih. Omahe panggung rejo. Panggung rejo leres? Nggih, leres. Sak durunge omahe nek bakul sate kanan jalan tekonono. Sak derenge griya jenengan wonten bakul sate? Nggih. Kanan jalan? Kanan jalan. Ngarep omah enek bakul bensin tekonono. Arep omah wonten bakul bensin. Enten. Kok ya weruh awakmu. Wurung bojoku ya kono goblok. Goblok tenan iki. Iki tanggoku kok. Cowok iki. Iki tanggoku. Yo ora ngerti omahmu tak unggulen ngene kene paranormal jareku iso nebak apa-apa. Iki tanggoku. Iki lah awan mesti mepe Lombok iki. Iki pegaweane. Paham ora? Panggung rejo. Panggung rejo. Wong lek dhuwur tet wong dhuri tresno nang wong lanang wis ora ukuran kaya ngene iki. Tapi nek senengane wong lanang sing ora duwe brengos iki. Kaya to? Lho, bojone apa tekan bojone duwe brengos ora tekan ana. Enggak ada brengos apa mboten? Titik. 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 Lah ya mari terus dikerok. Ilang akhire. Ngono lho tet. Goblokmu. Ya kaya ngene iki tenan iki daringane ora bocor. Tapi lek sing iki, Bos. Sing pojok dhewe pekerja keras. Sip. Itu kan gawe boto barang gelem kok. Priwon? Gawe boto barang gelem. Jone nggih boto mulih nggih bataku iki sing pojok. Iki. Lho, istimewa. Lho bantu karo wong lanang yo. Bantu karo wong lanang ora masalah. Tapi nuwun sewu 1 2 3 4 5. Lah kowe sing ndi, Dit?
piuh-piuh meripatmu PC ya. Ya sing iki lho. Wah. Ndak kena data aku karo. Lah nyapa? Ndak imbang. Kene dhuwur kowe ndek anakmu jonjing esuk ben. Ndak kena. Ndak kena. Angel men jodohku lho sen. Angel men jodohmu wis. Wis jodohmu sitok sene omah merongos kuwi lho tet liyane ndak. Astagfirullahaladzim subhanallah. Ya merongos merangasne bojoku. Ora ora ora. Bojoku ancen merongos. Lah iya. Lah nuwun sewu mbok bilih kula parengaken setunggal mawon. Sing putih. Sing putih kula manut jenengan. Sak sermu. Mboten mboten ampun ampun kula. Kula manut. Eh sing tengah iki lho. Niki. Sing putih. Tengah, heeh. Eh sepotong aja. Sepotong lah. Sepotong aja. Yuk. Yuk ya. Bareng-bareng masih hadirnya masih bersama Campur Sari Allah. Apa? Campur Sari apa? Campur Sari apa? Campur Sari apa? Apa tuh? Iya gila. Sanggar Manunggal aja. Wuuu. Campur Sari Sanggar Manunggal luar biasa karena pembalungnya anu nih pembalung jenengan saking anu Bos saking putih saka Sukorno Sukorno Tira Sukorno ngono suntikno putih to Bos apa nih pembalungmu walah Zainal kuwi jenenge Zainal alias Darmo Sepiteng oh alah iki lho teh sing kuwi anake jenenge Nur Toilet itu Bos oh iya iya agak maju deh. Okay. Iki jare baduke ciut rodok mburi. Nggih, rodok. Kalau sembarang lanang rodok gelem. Nggih, nggih. Bener ya? Nggih. Sok lek tuwek gundul. Nggih. Kuwi ra usah tuwek saiki wis gundul. Lha, niku lho. Nuwun sewu Mbak Yu, menika paring asma sinten? Kula Susi. Susi. Nggih. Eh, Susi. Pi dalem saiki ngendi Mbak Susi? Eh, omahmu ndi? Nggih, omahku. Nggih, Sanan Kulon. Sanan Kulon. Yeah. Sanan Kulon mriki kalih sinten? Kiambak. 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 Anu napa dateng kalih. Eh, aja ngono lah. Sepotong dipun tangeti lho. Nggih. Niki wau kalih rencang-rencang. Rencang-rencang. Mbak Yu Susi menika daran remenane Penthal. Penthal no. Nggih. Penthal sing wonten apane? Ah, nggih, wonten rambute. Mine. Mine ya. Pendol sing wonten mini sosis menika purun. Sosis menika mesti ndlundeng. Ndlundeng beh bodi. Mboten wonten sosis ndlundeng gedhi niku mboten wonten, Mbak. Nek tulung Mbak Susi. Ndlundeng niku alit rada dawa, mboten gedhi. Mriki kali sinten Mbak Susi? Kali rencang-rencang. Masa? Lha ngadep mriki ta? Mbak Susi kali sinten? Nggih, kali rencang-rencang. Lala. Mbak Susi iki cendhal wangi cantik. Tak takoni lho, tak takoni mriki. Mbak Anon, Susi. Mbak Susi di Mas Kuntet lho. Nggih. Aduh mriki mriki. Anon sewu mriki man. Mriki kalih kula man. Kuntete tak tonyo iki kena wong kaya ngene iki manut kaya ngene iki mesti gampang kaget ya Mbak ya. Lah itu kagetan. Wong lha ngene ta Mbak. Ngono wong ngono kan bahaya to Mak Cang. Mbak Susi iki kagetan. Kagetan jadi. Aja diget-get. Aja diget-geti. Nembang sak nembang aja nganti diget-geti malah dadi perkara. Sok metune ki ora kontrol lak ya nggih. Nggih. Pecara wong menawane kaya ora kontrol. Lah ya ta. Lah ya ta nggih no. Ora iso. Kontrole ku ora iso. Kudune halus ngomong sing kepenak ben Mbak Susi ngrungokne sing penak. Ben mat ngene lho karep kula. Aja ora terkontrol. Nah. Lagi ngoten to, Mbak? Nggih. Sebab wong kudu ter terkontrol. Lah, nggih. Agak maju. Kontrol, Mbak, terkontrol. Agak maju. Nuwun sewu, Mbak Susi. Yes. Sing. Beh, bose diomongi aja ngono. Ngene iki malah ngene malah kene iki kaget-kaget to, Bos. Iya lek kula kaget-kaget iso lah nyanyi, lek iso nyanyi, perasa malah Bos sak ede ya, Mbak ya. Nggih. Ede iki sih ya. Terkontrol, terkontrol. Iya, kontrol. Kudu sing kontrol. Sing kontrol, kontrol. Ayo. Nuwun sewu Mbak Yu, menika sak derengipun lintu-lintunipun, menika daran apa remenane? Penthol. Penthol. Lah barang sing panas-panas kados kompor. Lah nggih niku remen.
kasus ini kompor niku remen gitu mbak. Kados menika obat-obatan niku mbak Susi niku anu lho bos ngertos lho jenengan takut apa? Maksudnya gini, yang tau nyambut gaya ini harus disiplin, apa-apa harus terkontrol. Lek sing drunteng mang jeneng ini apa? Aku tak suwodok biasa lu gak bisa ngomong jenengnya kondusif ngawur gini. Bucah kok ngene lho mbak samanti kok mbak Susi ini pengobatan alternatif iso kabeh oh lah paribasan ini lorondas lorondas dasi ngelu tuku jahe terus dikeprok apa nih mbak? Dikeprok jahe ini dikeprok lho kesodok maksudnya dikeprok jahe ini terus diculek nih matane lah matane sopo mbak? Matamu lah kayak ngene iki lho Bos. Ora terkontrol. Ngomong ora terkontrol. Macam-macam kamu dhewe. Lho. Dadi diomongi aja ngayal. Wancen bocah latah. Aku le padane aku ki apa? Lah ora nek tak omongi to dadi. Bojomu piye aku? Matak-matane dhewe. Dadi ngene lho Mbak. Tegese wong iso-iso lak pomane pengen apa kowe? Pomane weteng loro. Weteng loro ki mangan apa Mbak? Laos ya Mbak ya. Lho, iya ta? Iya wis. Laos karo kencur, kencur karo laos diulet-ulet. Urut-urut. Mari di apa Mbak? Di apa? Di pak? Dipangan. Diparut. Diparut. Oh iya. Diparut, digesek-gesek-gesek terus dikai apa Mbak? Bah? Bah? Balsem. Batu. Oh, banyu. Banyu. Dikai banyu terus dicaring. Kuwi angelan to gitu mengi. Iki lak ra nek terjemahane ra iso omong ta. Oh, ngono lho. Disaring ya, Mbak ya. Disaring diopyok-opyok-opyok-opyok-opyok kok terjepratne ya, Mbak ya. Terjepratne di opo? Matamu. Lah, kuwi. Gusi. Ya dene bojomu apa piye? Ora, cocok-cocok. Ancen kok iki jan. Cok. Lah. Sik, Mbak. Anu ndak. Kuwi aja sok ngomong ngono ki, iki bocah iki pucara kene jak omong-omongan ngono kuwi tet masamu. Ini nembang. Nun sawu nembang mau nembang. Anu nadane Mas, basa mata man. Ya Mbak ya. Lah karo aku kan penak, Mbak. Dadi aja ngono kuwi, Mbak. Nanti aja ne wong nesuan ya, Mbak ya. Nggih. Lah karo aku kan penak ya. Penak. Kowe bojomu dawa? Dawa no. Mas iki kuwi dawa ki dawa pangerteni. Mancing. Loh, aku teko dawa pangerteni ya, Mbak ya. Heeh. Sing dawa iki ketu. Ketune dawa. Oh. Sebab bojone tukang ndang. Lah. Oh. Sing dawa ke ketu. Lah, ketune. Ya, Mbak kene. Kene nadane, Mbak. Nada. Bar mulai tanggapan gawa ke kelon. Kelon dijempolmu moncrot kuwi. Ngono-ngono. Sopo? Mimike dicekel. Masya Allah, matangi. Mbak Susi niki nembang kersane niku ngerti kon. Kon. Dusi kontrole. Ngono lho. Eh, Mbak kene kene. Kene. Aja sok mangan pedes. Lak mangan pedes akhirnya mancur. Lah mancur. Mandek, mandek. Lah sebab ngombe dia. Pet nadane, Mas. Coba. Iya. Percil iki wetok lho. Percil iki nang moto. Nek sapa ya? Nang moto. Iya. Ayo. Saiki ya. Bar bodo. Ya, saiki Mbak Susi. Wongmu interesan kono. Jarane cutul. Nang Mbak Susi. Urung nyanyi. Surung to? Urung ya, Mbak ya. Gong urung marang bojone Mbak Susi ndelung. Ndelundeng. Maksudnya iki ndelundeng opo? Tekes di dhuwur lho, Nat. Dhuwur ngono. Dhuwur. Yuh, piye. Wong bojone tak cakak listrik kok. Dhuwur. Ya. Sak cokek. Ya ora apa-apa ta. Ayo. Bojone Mbak Susi saiki ya tanggapan, ngono to? Tanggapan, mulih tanggapan. Mbah ra gelem nyekel anu ya Mbak ya. Aja nganti nyekel Mbak, nanti cek koyo ngono aja nyekel. Nek bar tanggapan aja kabeh. Eh. Lah nyapa mik mbok sodok-sodok ning ngene tak suwodok tenan koyo rumah aku mik iki kene dhuwur. Lah kok mik dikene tower. Ngawur. Aja ngono ndak oleh. Nang mata coba. Nang mata bisa iso maca baran hari kau.
ngopi iki le tamong iki wis kowe iki tak suwodok tenan kowe malah kaya kurang lho nyapa mengoe kaya ne no jajal Mbak anu kersane diresapi ngoten lho Bos karo kula mestine biyen kangelan coba ya mesti aja Pak diresapi ya mesti nek pen kangelan riko pusat aran isun teko ati duh tanganku nyekeli ya, kok iso tau ditekel-tekel mbak ngono mbak ditekel iki sosok keri lha lha diapa-apane iso wah iki kena angin ae merinding kok oh, niki lagune basa moton man Bas. Sae niki Mang. Rene Pak, rene. Yo apa apik. Napa pripun? Sae apa apik. Lho ora padha to kuwi. Yo ora padha. Iya, apik, apik ana. MC ana Mas. Lho. Kuwi nyapa to? Penyanyi bengok-bengok iku cocok ben MC ne to. Kuwi iki menengo. Dengan hadirnya campur sari, apa sih? Sanggar. Sanggar Manunggal. Sanggar Manunggal. Yuk. Kita sambut bersama hadirnya penyanyi kita atau sinden kita, Susi Si Milikiti. Wow, bareng-bareng hadirnya Susi Delung. Deng Jaya. Delung Deng Jaya. Apa enak jeneng penyanyi Delung Deng? Oh ya enak jeneng gitu loh ngomong-ngomongan loh. Oke. Ampun mantun. Mulane wis bareng. Malah mula iso. Duh. Malah ngomong kok. Musik entuk istirahat. Ya. Entuk. Aja ngomong munoan. Loh, muni mulo iso. Maksud teng muni kan pantes diku. Angeni mulo iso. Kan pantes diku. Angeni. Aja boten usah ngomong ngoten mesakne Mbak. Dadi mules sudah. Mules dadine. Kakean mulo mules. Lah alah mulo iso. Wes Mbak ya. Wes. Iya ya wes. Cek kuat kah dirimu? Wes. Aja ngomong ngonoan lho ya. Heeh. Kene luka-luka. Ngomong apa to mau? Mula. Ah, salah ngomong. Iso. Coba coba. Rika. Wah, arep mau. Siapa ngomong? Wih, wong-wong kok nyanyi dhewe. Ngomong apa? Mula. Mula iso. Rika. Mula iso nang pantes rika angeni mula iso nang pantes rika angeni mula iso nang pantes rika angeni mula iso hang pantas Riko. Mula ison hang pantas Riko. Angeni mula ison hang pantas Riko. Angeni mula ison hang pantas Riko. Terang dundung, terang dundung.
isun hang pantes rika lagune gedhi liyane isun lepas hang pantes rika iki diberongkos karo anu lho karo kebo lho ndak omong e ngene nesu alah wis alhamdulillah bos pun anune kurunane pun mandek